Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik sinuwun Janur Gunung Kadingaren sampeyan kok rawuh enten Karang Kadempel kaliyan Ndara Werkudara Sumawana Ndara Janaka lho nggih Ndara wonten menapa Gus kok Kadingaren nggih Gus wonten menapa kok Kadingaren wonten apa Gus Kadingaren kok kadi walik-walik omongane wis mentel ya wis Kakang Semar kula wonten dawuh ngerti yo nggonku prapta ning Karang Kadempel sayekti ngemban dawing Nyai Prabu Darma Kusuma lan sumurupa Kakang yen to sejatine para Pandhawa bakal duwe gegayuhan ingkang luhur nggone wis nampa kanugrahan negara Ngamarta ingkang samengko Ngamarta wis saya kuncara saya njayeng bawana wekasan tuwuh kekrenteking tekad para Pandhawa nggone bakal nganakake sesaji Raja Suya niku ora sadengah Nalindra iso nglakoni lho Den napa pun dipikir saka dipun penggalih ingkang kanthi njlimet dipun gelar lan dipun gulung supados boten tuna tembe wingkingipun Kakang Nayantaka dina samengko syarat srana wis sumawis kabeh ya mung kali siji syarat srana ingkang kudu digoleki sinten napa syarat sranane syarat sranane ya kuwi sesaji korbaning Nalindra ingkang watak angkara Budi Candala mongko ana ingkang wis ginebeng dening para Pandhawa ingkang bakal dadi ganjling Sajraja Suya sinten Den Nalindra Inggiri Bajra Prabu Jarasandha ingkang dina samengko bakal nganake Sajiludra kanthi bekakak ratus-atus cacahe mula wis ora ana pangapura meneh kanggo Jarasandha coba mung kudu sirna saka lumahing bumi kruping langit iki Kakang Nayantaka Semarika den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ngaten Ndara iya nek ngaten kula mung kantun nderek kowe aja ado-ado kelan para Pandhawa utamane Werkudara Padri Janaka lan aku Kakang Nayantaka awi ampun kesuwen digelak lakune prapteng negara Giribajra ning ati-ati lho Gus Giribajra niku negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati Kresna sinayang manglung mingkonaken
pandam sumula namadangi pasareyan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanangkung sumungkem guling sang kakung repa baboe maneman piraten te branto kulun dadak runte ing tara Arjuna lunten paring adhawu wis cepet nggone lumaku nganti tekan gi ya kuwi lengkahe ngarga monggo gunung iki ingkang kinarya bebeteng negara Giribajra sumrupa gunung iki aran Gunung Titiaka ya Gunung Setyaka Gunung Titiaka iya lan kowe tak ngerteni apa to sababe dene Giribajra iki ora tau ketekan mungsuh merga dhuwur gunung kae ana wujuding tambur ingkang isa muni dhewe pendak-pendak Giribajra ana wong kang bakal mlebu mesti tambur kae muni dhewe nanging aja mbok anggap tambur kae pusaka ing menehi tandha kelawan Prabu Jarasandha unining tambur kae sejatine pesambating Prabu Briyadrata Prabu Briyadrata wis apa kuwi bapakne Jarasandha kena apa wujud tambur merga dipateni karo Jarasandha tumuli kulite dikelokop digawe tambur wah menungso ora duwe rasa kamanungsan kowe tak kandhani sejatine Jarasandha ki atmajaning Prabu Briyadrata ya mung laire cacat piye bojone Briyadrata kuwi loro Retnadi lan Retnadati mongko ora kagungan putra tumuli Briyadrata mangsah semedi pinalingan pelempertangga jiwa gandeng padha rebutan kepengin ngandhut sejarah utawa turuning Prabu Briyadrata garwa loro mau mangan pelem separo tumuli gerbine bareng wis lair jabang bayi eloke jabang bayi mung separo tumuli dibuang ana ing alas ditemu wujuding wanita alasan sing jeneng Banjara iya bayi ingkang separo mau tumuli digathukake kalaring jagat dawaning para dewa bayi mau isa urip terus dijenengi Jaka Slewah bareng dewasa dituturi yen to anake Briyadrata Jaka Slewah nesu tumuli wong tuane kabeh dipateni dheweke lenggah dampar negara ing Giribajra bapakne diklokop kulite digawe tambur ibune loro dipateni kabeh wah pancen wis ora pantes urip ning alam badak kudu disirnake Jarasandha Arjuna wonten paring adhawu Mustia pusaka ya kuwi pangruwatan jemparing ngestaken dawuh tambur sing ana dhuwur kae bedhahan Yayi ngendhosaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Arjuna piye elok ing atasipun jemparing pangruwatan wangsul wonten ngajenganipun ingkang rayi nanging bidoripun wonten ludiranipun yen ngono pambur kae wis bedah tegese si Adi wis bisa nyampurnake nyuwargake Prabu Briyadrata Koko Prabu kasinggihan mekaten Werkudara. Nggih. Ayo tak kanthi manjing negara ing Giribajra. Ayo tak derekake.
nanging supaya aja nganti kadenangan aja ngaku yen to wereku Dara Kresna apa dene Janaka pun Kakang bakal nganggo asma peparab Begawan Resi Padmanaba aku arep nganggo jeneng Resi Baluwa kula mawi teng Resi Suparto Koko Prabu ayo digelak lakune Werkudara wah Arjuna pusakamu balekno marang langkap ya tak kanthi manjing Giribajra monggo Koko Prabu kula dherekaken madyaning taman negaring Giribajra sinten ingkang kemareng lenggah madyaning taman menika ta warnane garwaning Sang Prabu Jarasandha putri Sresti Ngawarna ingkang mewangi Sang Dyah Ayu Rantam Sari bareng katingal nadyan katingal Sresti Ngawarna suprandene katingal cawus guayane kucem wadanane kajena lamung tansah nandhang sungkawa awit sejatosipun boten rena ing penggalih ginarwa Sang Jarasandha mila ing batos hanggo nganutuh diri Sang Dewi Rantamsari sinambi ngucapaken prasapa nadyan datan kawedaring akathah parandene prasapaning Sang Dewi sineksen dening jagat saisine baya sapa ingkang saged nglawaraken panandhang saking cengkremanipun Sang Prabu Jarasandha yen kakung badhe linadosan minangka dadi guru laki yen wadon kaanggep sumitranipun Sang Dewi Rantamsari dadak sakula ing mangke kawis tingal nyerpebeh pindha sata metarangan prataning Risang Arjuna ya Begawan Suparto kagiat anjula enggalih Sang Dewi Rantamsari wau
Bang Wangaruna dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong lir wuwu sing bene panca bebetoke ngayam wana mrak mangwuhing agakan Munawi pasang kaliman tapi nyuwun pangapunten miturut blegeripun menika satriya nanging nyandang cara kabrahmanan nuwun sewu penemban muda panjenengan menika brahmana muda saking pundi Gusti Ayu Gleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi padhawahipun ing mriku papan dunung kula nami kula pun Resi Suparto obat Resi Suparto kasinggihan mekaten ingkang wingi menapa inggih brahmana inggih Gusti Ayu kula menika pun begawan mintuna plus tuna obat bakul to nggih bakul men plus ora ya ditung ingkang wingi menapa inggih brahmana rasah ndagel uga ndak entek wektu kula Bagong gareng nendi gareng ki ganti kethuk Semar weh lah ya mengethuke kok gonta-ganti ayo sayah kok ya nganggo cadangan rumangsane ngaturi Rama iya wah ya iso ora apa-apa Gong wis jajali kaya ngono kuwi kon ngopahi piro mesake tru arep gawe blumbang ya arep ngingukoi kowe anggere kanca-kanca seneng ya aku ora apa-apa kok wis sakarep-karepe ora nuwun sewu wigatosipun menapa sarana Batos kula midhanget menapa ing paduka ngendikaaken ing Batos tegesipun kados pundi dereng dangu paduka Gusti Ayu ndawahaken prasapa menapa inggih leres mekaten obat nyoto pandhita ing lantip panggrahitanipun ing atasipun boten kawedharing basa wantah dene paduka Resi Suparto ngawuli dhateng osi ing Batos kula menawi kakung saged nuwari jengandika Sang Dewi saking pergemanipun Prabu Jarasandha badhe linadosan minangka guru laki nanging menawi setri badhe dipunangkat minangka sumitranipun Gusti Ayu Rantamsari pengaten Raden menapa saestu menika prasapanipun Gusti Ayu Rantamsari bumi langit dados paseksen krana nggih kula dados garwanipun Prabu Jarasandha menika sarana dipun peksa mila estunipun lair batin kula menika mboten mathuk dados garwanipun Jarasandha mila menawi wonten tiyang sing saged kula wari dhateng kula saking regemanipun Prabu Jarasandha patobat badhe kula ladosi sawenipun gesang kula Raden Nyat langening kalanggiwan aglar mandan moncartinon lir kekonang surem sorotitan badang kasor lan bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga Gusti Ayu mugi andadosna ing kawringan dinten sak mangke kula badhe prasapa lan panjenengan prasapa kados pundi estunipun kula menika sanes brahmana
Namung kula menika panengahing Pandhawa inggih menika pun Raden Janaka ingkang sakmangke badhe angluari jengandika Dewi Rantamsari saking regemanipun Prabu Jarasandha Gusti Ayu. Kok dadi kaya ngono kahanane ya nak? Iya. Ora ngelingi sin Gusti Ayu Rantamsari ki wujuding prameswari negara Giri Braja. Lah kok gampang dipondhong karo Raden Janaka. Piye mak kahanan kaya ngene? Tak matur Prabu Jarasandha. Sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kundur katup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjuk saking wiyadi hilatan ya bandaku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe ya donyaku dhewe Jayasena wonten timbalan Kanjeng Rama bakal lakon penjangkane ramamu ing Giri Bajra Prabu Jarasandha ngene bakal bekakak ratu satus nggonku atur sembah kelawan ya kuwi sesembahanku Sang Hyang Bathara Ludra diwaning Angkara ing wis maringi kamukten maringi bondo donya maringi wujuding kesugihan ingkang kliwat ukur derajat pangkat merga paringaning Sang Hyang Bathara Ludra. Nyuwun mahapunten Rama. Mugi kula aturi emut Purwadasena ingkang paring sedayanipun menika sanes Sang Hyang Bathara Ludra nanging saknyatanipun menika paringanipun Gusti Ngakarya Jagat. Langkung-langkung paduka menika ngrasuk inggih menika ngapitadosan nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Ludra menika lampahing nglepat sareng kula midhanget bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngawontenaken sesaji ludra kanthi ambekakak ratu satus cacahipun saya miris raosing manah kula lajeng lepatipun menapa nalindra satus menika kala wau teka sakmangke badhe paduka pejahi lan kinarya pemareming diri pribadi anggen paduka sampun lepat angrasuk kapitadosan inggih menika nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Ludra. Monggo ingkang wajib dipun sembah menika namung Gusti Kang Arya Jagat. Kula ingkang saking menika Rama mumpung dereng sarta tasih ketingal padhang rembulane isih jembar kalanganipun monggo kula triwangsul wonten ing margi ingkang leres. Kula aturi paduka Rama nyembah dhateng Gusti Kang Arya Jagat lan sedaya para kawula dipun dawuh supados nyembah dhateng panguwasaning dat kang murwing dat. Langkung lepat malih paduka Kanjeng Rama menika mengiranaken diri pribadi wonten negaring Giri Bajra. Ateges panjenengan sampun ngembari dhateng panguwasipun Gusti Ngakarya Jagat Rama. Cukup. Nungso tatanan. Bayi wae mulang karo wong gerak. Ngertimu apa? Jarasandha ki mengiranke ana negara Giri Bajra. Sapa wae sing njaluk apa-apa kudu nyembah karo Jarasandha. Kamulyan, katentreman, kanugrahan kudu nyembah karo aku. Lah kok dadi anakku dhewe malah nyrewetek guneme kaya betet sewu nepo pategalan. Mbrewi kaya grojokan. Estunipun menapa ing kula aturaken menika sejatosipun rasa dadakaken kula
tanpa guna. Minggat. Ora minggat tak keprok dampar ndasmu kowe. Ora nuwun sinuwun. Kunjang kancing langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung mban inggih kowe sing tak dapuk supaya njaga marang garwaku mugi antadosna ing kawuningan sinuwun nuwun sewu negaring Giribajra kedatengan maling ngaguna lho maling piye apa pancen ana bondo donya sing dicolong dening Duratmaka mau ban wonten dawuh kondo karo malinge kon grobaki bandaku aku ora bakal wegah lan ora bakal owel yen to mung klebon maling wae ora bakal aku tuna ora bakal uripku mlarat ingkang dipun cidra sanes sinten-sinten namung nuwun sewu wonten satya ingkang anggebang dhateng garwa paduka lho wong sing gebang karo aku kasinggihan mekat wah jeleh urip keparat. Kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung jagat Dewa Bathara sawe ana pendhita telu cacahe ngaglah ana ngarep aku nuwun sewu sinuwun ditepungake wae aku Resi Padmanaba iki adikku Resi Balawa lan iki Resi Suparta kowe Brahmana apa wigatine tlusap-tlusuk negara Giribajra sinuwun pancen niatku kepengin sowan marang Sinuhun Prabu ing Jarasandha merga aku nampa sasmita sasmita piye ana ing jroning sasmita ingkang natampa lumantar pasumpenan aku nyawang ana reca mongko reca mau wujude Nalendra ing Giribajra Prabu Jarasandha mestakaning reca mau dumati saka emas, awake saka perak, nanging maneh sikile loro saka lempung. Tegese apa iki? Reca wujude aku, sirahe saka emas, awake saka perak, nanging sikile saka lempung. Sinuwun, aku mung kepengin menehi bemut, mumpung durung panjenengan kuwi nampa. Ya kuwi welaking Jawata, tak aturi eling marang Purwadasina. Lho, tegese piye? Sasmitaning impenku mau sampeyan kuwi Nalendra ingkang pancen diakoni dening jagat kabeh padha sumuyut mungkul marang Prabu Jarasandha sugih blegedhu derajat pangkat kecekel mula ora aneh yen sasmitane nuwun sewu mestakane dumadi saka emas turta kasenengan kasekten liluwih bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuda putung kasekten ingkang kegila-gila mungkul paralampitane awake saka perak ya mung emane. Lah kok dadi sikile saka lempung kuwi dadi pratandha lamun ora suwe nggonmu dadi ratu ning negara Giribajra. Yen ora ratu muli eling mesti ana ratu ing bakal kelakon njungkeng kawibawan negara Giribajra. Wah, setan alas. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gong sota tekaya botol aja ngawu gawar-ngawur ora ana pawongan ingkang bisa mlebu negara Giribajra mula ora bakal ana parang muka yang badhe anjungkeng marang kawibawanku
lan kangalindranku. Merga dhuwur Gunung Titiaka ana kulite wong tuaku ing tak gawe tambur. Sawaya-waya bakal muni yen to negaraku bakal ketekan mungsuh. Kaya aja kleru, tambur wis bedah. Wong tuamu wis nyuwarga. Lho. Sapa sing bedah tambur? Adhiku lanang Janaka, Werkudara lan Nata Ndrawati Prabu Kresna. Wah, sing kalawas. Edan. Wah. Wah, straya binatang iblis. Wah, ketekan parang muka negaraku. Ora sakokean gunem tanpa guna. Ayo, kowe gelem eling apa ora? Ora gelem eling aja takon dosa aku yang bakal ngilingake karo kowe. Ning gandeng aku ki wong sing kedunungan watak satriya, ora duwe watak ngeroyok karo kowe. Pilihan sapa yang bakal dadi mungsuhmu? Sing kakak gedhe kuwi lho, Werkudara, kuwi mungsuhku. Ora apa? Wani ora? Wani. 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 Mangkat to. Aja digawe suwe ya. Iya. Kowe ngerti to critaku nalika semana? Sing endi? Jara Sanda kuwi uripe merga digathukake karo Banjara. Laire separo, mula sawangan. Nganggo busana setagene nganti tekan dada. Monggo diweni eden-eden mutiara jamrut hergeni. Kae menggo nutupi keringkiane. Wah, iya. Tekuken bangkekane blereken nganggo kuku Pancanaka, tugel tel awake mati. Modar kowe Jara Sanda. Arepa kowe gagah, arepa kowe sentosa, ning kowe ora bakal menang karo aku. Aku ratu luput senjata tawa, ora kena lara, ora kena tekaning pati. Ratu langgeng ana ing jagat. Aku menang ngiranke awakku dhewe, wong sandonya kudu nyembah dramaku. Cageme. Waduh. Cekat-cekat tenan. Iya. Ngono kuwi lho. Adi nek diutus karo wong tuwa kuwi Werkudara aja kesuwen blereken dadane. Tok antem sirahe nganti kuwalik awake tok suduk nggon weteng. Tok ubengke kuku Pancanaka tugel tel awake. Jara Sanda mati. Mati. Seneng. Iya. Adi kok kaya ngene. Kok kaya Petrus ngrungkal ngrangkul. Aduh Kanjeng Rama. Sapa iki? Kula pun Jayatsena sinuwun. Jayatsena kasinggihan. Wigatine kulat majanipun Prabu Jara Sanda. Lho, kowe arep murina wong tuamu dipateni? Mboten. Sinuwun. Kula malah ngaturaken panuwun dene Paduka minangka dados utusaning adil sakmangke mangsulaken kapitadosanipun kawula sak Giribajra.
ingkang sekawit dipun dawuh supados nyembah dhateng tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula mengiranaken piyambakipun jajar kaliyan ingkang ngadamel jagat mila kula kuwatos menawi ngantos negari Giribajra menika nampi welaing Jawata. Samangke wonten utusane ngadil ing damel pepadang tumraping negari Giribajra. Jayasena, aku ora bakal ngrengkuh negaramu. Negaramu tak wenehi kamardikan nanging tetep ke bawah keperintah negara Ngamarta. Sendika ngestaken dawuh. Kuwandane bapakmu Ruktinen, kowe dadi ratu ning negara Giribajra. Ning aku njaluk Ratu 97 ingkang dibondo dening bapakmu luwarana aturana rawuh ana negara Ngamarta. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lana ngandika duh harining Sun Werkudara. Sinuwun. Menapa paduka supe dhateng kula? Sira sapa? Kula Nalindring Cedi Pati Prabu Supala. Prabu Supala inggih. Nyuwun pangapunten. Anggen kula tutpun tak ngersa paduka Gusti kula sanata menika istrinipun namung badhe nyuwun priksa. Menapa paduka remen menawi Pandhawa saged kasembadan ngawontenaken sesaji Rajasuya. Batinku ora mathuk, atiku ora gathuk. Nanging ngaten sami kaliyan kula. Dasarmu apa? Kowe teka melu cawe-cawe kalawan kamukdaning Pandhawa. Margi Pandhawa menika sinandhing dening Ratu Ndarawati. Mongko gesang kula menika mboten cocok lan mboten mathuk kaliyan Ratu Ndarawati. Pandhawa ngawontenaken sadya Jayasaya menika sesarengan kaliyan dapukan Ratu Agung ingkang badhe lumadi wonten negari Ngamarta. Mila menawi paduka mboten sarujuk kaliyan sadya Jayasaya lan kula mboten mathuk kaliyan dapukan Ratu Agung, kula lan panjenengan nyawiji dados tunggal. Sesadya Jayasaya dipun damel geger kemawon. Sapa sing bakal gawe rame? Kula sinuwun. Bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa kambah hunggih Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun dene paduka Kanjeng Hyang ing Wirata sampun kepareng ngirit sakathahing para nalindra ingkang minangka dados paseksen lumadining sesaji Rajasuya. Ya putu wis dadi kewajibaning Hyangmu ing Wirata. Malah aku melu bombong, aku melu seneng lan aku melu mangayu bagya dene Pandhawa wis kasembadan nganakake sesaji Rajasuya. Kanjeng Mahatma Siwara Bisma Hyang ing Talkanda kula ngaturaken panuwun dene paduka sampun kepareng ngirit Brahmana cacah sapta supados ngrepekaken kidung mantram suci rahayu. Iya Putu Prabu malapun yang ngetal kondo melu bombong lan bungah muga-muga katentreman karukunan lan kanugrahan tansah sumandhing kelawan putu-putuku Pandhawa
ingkang salajengipun kula nderek kersa madoh Kanjeng Hyang Durgandana Putu Prabu Ngamarta wonten timbalan kejaba sesaji Rajasuya wis lumadi kanthi rancak ganjeling sesaji korban ya kuwi nalindring Giribajra Prabu Jarasandha lumadining sesaji Rajasuya iki kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tanpa ana panuntuning nalindring Ndarawati mula rembukaning para sepuh wis nyawiji lan tunggalan aku Dewa Brata lan kabeh para pinisepuh padha nayogyani lamun dina samengko uga bakal dianakake dapokan Ratu Agung wondene Ratu Agung ingkang bakal didapuk dening para sepuh Tanara Kejaba mung Ratu Ndarawati ya kuwi putuku Kresna yen mapunten Kanjeng Hyang mboten ateges kula badhe anduwa nanging kemareng sak mangke kula aturi metang langkung prayogi lang rumiyin tasih kathah ingkang pantes minangka dados Ratu Agung sampun ngantos ingkang wayahing Ndarawati Kresna kula wonten paring dawuh iki wis dadi rembuganing para sepuh kaya aja nganti wani nduwa kaya aja nganti wani ora nampa marang pangendikaning para sepuh mengko mundhak ora prayoga lakonana Putu Prabu pancen sira pantes minangka dadi Ratu Agung ngayomi marang sagung para Pandhawa luwih-luwih bakal ngayomi marang tentreming jagat raya mula kang sangka kuwi aku ingkang bakal misuda kalawan sira Putu Prabu minangka dapokan Ratu Agung kula nuwun sewu para nalendra ingkang sami rawuh upami aturipun Durgandana menika kapenggalih kirang cocok lan kirang gathuk wonten penggalih panjenengan kula caosi wekdal menawi wonten atur ing badhe kakaturaken dhateng Nalendra Ngamarta monggo kula aturi majeng sampun ngantos klesak-klesik wonten mingking biak nuwun amit pasang kaliman tabi dina bina ing raduni dumawahing tawang-tawang sinuwun dipun tepangaken kula menika Nalendra ing Cedi Pati kula menika Prabu Supala nggih kula sowan wonten negari Ngamarta menika nderek mangayu bagya lumadining sesaji Rajasuya remen manah kula dene para Pandhawa sampun saged ngawontenaken sesaji Rajasuya namung sareng kula midhanget panjenenganipun Sang Prabu Durgandana ing Wirata bilih badhe wonten dapokan Ratu Agung monggo ingkang dipun dapuk Ratu Ndarawati wah malah kula tumunten kumesar salabeting manah kula menika mboten mathuk kula mboten sarujuk kula mboten cocok yen kula mboten condong mesti kemawon wonten pandanganipun Sira Prabu Puntadewa apa to sababe Prabu Supala kok ora condong lah menika kula badhe matur menawi dapokan Ratu Agung menika kula nuwun sewu agunging Ratu Ndarawati menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa agunging Ratu Ndarawati Kresna menika wonten pundi jagat menika sampun nekseni Kresna menika ratu jiring getih wedi mati pendak-pendak ning perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa pendak-pendak ning perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa ora tau wani ngungalke dadane ratu ingkang jiring getih wedi mati kaya ngoten kok dadi Ratu Agung pengayomaning para Pandhawa pengayomaning tiyang sak jagat menika sing diayomi malah rumangsane uripe malah ora kepenak mergo sing ngayomi ora iso ngayomi karo sagung para kawula sak jagat menika cobi kula nyuwun pirsa tasih kathah Nalendra ingkang langkung agung tinimbang Ratu Ndarawati ratu ora wani perang kok agung kok napa kula sak nyuwun pirsa mboten pantes mboten cocok nek Ratu Ndarawati menika Ratu Agung, ratu licik akal ukil. Aling-aling marang para Pandhawa. Moncering Kresna, moncering Ratu Ndarawati menika ancek-ancek karo para Pandhawa. Ridho mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gong sota tekaya Batala nuwun sewu Yang mboten ateges kula badhe damel geger parapatan wonten negari Ngamarta menika mboten
Namung sareng kula midhangetaken aturipun Supala ing mekaten menika kala wau paripaksa kula munjuk atur ngersanipun Kanjeng Hyang Kresna. Sing tentrem rasamu, sing ayem pikirmu inggih. Namung sekedhap kemawon kok Kanjeng Hyang. Kula namung badhe matur mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe cariyos sekedhap Supala menika ajaripun Paman Supalagni ing Cedipati. Nalika lairipun Supala menika mboten wenteh menungsa lumrah, mripatipun 3, tanganipun 4. Mila lajeng kawiyos pengendhalipun Prabu Supalagni, Paman Prabu, sapa sing iso maluyakake anakku? Pati uripe anakku iki bakal ning tanganing wong kang bisa gawe ya kuwi wujuding menungsa lumrah. Sareng nalika semanten kula sowan kaliyan Kanjeng Rama Basudewa njagong lairipun Supala menika wonten keanehan ingkang lumadi. Supala menika nalika bayi kula pangku, lah kok elok temen mripatipun ingkang 3 dados kalih, tanganipun ingkang sekawan dados kalih, jangkep menungsa lumrah. Tumuli Paman Supalagni nangis wonten sanipun ingkang wayahipun Kresna. Narayana, aku pasrah pati uripe anakku marang kowe, Paman. Kula mboten badhe namur wujudipun dewaning Antaka menika mboten badhe ngatos mengaten namung Supala menika badhe kula paringi inggih menika wewaler. Menawi Supala menika mboten damel wirang Natandrawati wonten ngajenganipun ratu ingkang langkung saking 100 tasih kula apunten. Tuwin menawi Supala menika ngina dhateng Natandrawati mboten langkung saking 100 tasih kula apunten. Nanging Kanjeng Hyang wonten ing parapatan negari Ngamarta menika kathahipun Ralendra langkung saking 100 lan miturut etanganipun ingkang wayah Indrawati. Supala anggenipun ngina dhateng kula menika sampun langkung saking 100. Mila kula nyuwun mapunten paripaksa kula ingkang badhe ngruwat gesangipun Supala Kanjeng Hyang. Ayo! Kok dadi kaya ngono Kresna. Kowe malah gawe pepati, mboten pepejah, namung sampun kinodrat. Kula ing dados lantaraning para Jawata. Ya, yen pancen kaya mengkon aku mingkari manut Werkudara. Nggih. Mula tilik ana jroning para narendra iku padha lenggah ana ing mburi kae. Nek ana ingkang bingung, ana ingkang celingak-celingu cetha kuwi balane Supala. Yo. Kok klebus nggih. Indraprasta gawe wirang kula. Gawe wirang kados pundi bahagian Sesadira Jayasaya? Sami kembul Andrawina, Paman. Boten ngertos menawi menika blumbang, kula kinten menawi menika jlambrah. Kula angge mlampah biyur cemplung blumbang. Lah gagah mboten. Oh. Kok menawi mangke gagah barang mboten isin sing kaping pindho kaca gedhah gedhe kula kinten nek mboten wonten kacanipun kula mlampah nabrak kaca dipun geguyu wong pirang-pirang ratu semono akeh padha geguyu Duryudana. Pan wonten dawuh kula ora kepengin Indraprasta saya Kuncara kula kepengin mukub Indraprasta benjang mawi srananipun ingkang bapa ing kepatihan. Menawi mboten saged mukub Indraprasta katigasa jangga kula ampun mengkandheng ning pangucap ngenteni wahyaning mangsa kala nggir.
pun wancine paripurna. Iya. Sesadya Jasaya wis kasembadan ndara-ndara Pandhawa ngene ngunjupaken raos syukur ngersaning Gusti ngempus paring kanikmatan tumraping negari Ngamarta. Mugi-mugi tansah pinanggih ayem, tentrem, rukun, wilujeng lan nampa kanugrahaning Gusti. Kados desa menika pinaring ana ayem, tentrem, wilujeng nampi barokahing Hyang Mahanasa wiwit benjang-enjang ngantos saterusipun sembarya.